Siji, loro, telu. Urut sekolor dewi Ben Roto saka Bu Niken lemparke bulas mini Selendang biru. Ngapa toh Mas? Enggak. Mong. Mas Kartono senjang to? Ora, aku ki krungu apa sing duwe sentil ora. Biasane jenengan kira ya mirsani to, aku sing duwe sentil apa ora? Oh lah iya. Mong ngenai hati. Iya. Kidule Janis Rata pengendangi leling ya. Janji rokok isih ngono ya. Yo. Batin setiamu saka Mbak Rani siji loro telu papat limo muni bareng Sira lu. Mbak Okta Trok tetap penuh janjimu selendang biru. diwalik saka kidul dhewe lare
Lore meneh. Naratakan batin setiamu. Yuh, kasih sekolah nih. Seko Mbak Oka mengalor. Oke. Selendang biru. Yo. Bareng. Betapana janjimu selendang Do lenggah neh. Kowe do didaftarke soalnya sesuk dikirim ning Malaysia. Lah, apa penyanyi? TKW. Nek kae TKW kowe Aku bagi ana sing tuwa-tuwa iki ku mending gur takku dolanan. Loro. Ya, iki langsung. langsung Oke, Lintang Asmara. Ya. perkara yang dineno ojo kene nek nggo elo kene iki. Nah, Piye piye? setiaku bisa anduweni marang sang tiang sulaksi Rasa kangen paling penting Lintang bulan dadi saksi Budayane datan balenjane Janji sabaya mati Sabaya Majikon suara dek ya. Wong ayu tresnamu Asik. kene ya topo susah jrone batinku. Uang bagus santap rasa hatimu tresnaku tulus jroning kalbu saka Aja marungi banyu segara rasaku ora bakal sero. senadyan nyawa hansat saka raga wis tresna rabi Ayo Mas Gatot. Ya. Rasa nengok sing tuwa kae wis bener kon. Awes ben. Siapa kororati moeling manis ati setiaku iso anduweni marang setia sulasi. Rasa kangen hang limbu
Jose. Iya Mas. Legone